Sugeng enjing para pamirsa, kados pundi pawartosipun panjenengan? Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring kawilujengan, kasarasan sarta karaharjan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ing dinten menika panjenengan sampun pepanggihan kalian kula Arafa Devagi Serdayani, mahasiswi jurusan Pendidikan Basa lan Sastra Jawi Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya. Keparenga kula badhe unjuk atur ing salebeting adicara wawancara kanthi topik nikelaken panganggenipun basa Jawi ingkang trep wonten golongan pengrajin patung ing Desa Wates Umpak, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto ing wekdal samangke. Ancasipun saking wawancara ing dinten menika inggih supados nambahi kawruh kita ngengingi panganggenipun basa Jawi wonten golongan pengrajin patung ing Desa Wates Umpak, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto ing wekdal samangke. Para pamirsa ingkang suka bagya, ing dinten menika kula sampun kalian Bapak Muhammad Yusuf minangka narasumber wawancara adicara wawancara dinten menika. Sugeng enjing Bapak. Sugeng enjang, Mbak. Monggo. Nggih, monggo. Nggih Bapak, kados pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah saya mawon. Iya, alhamdulillah. Para pamirsa ingkang suka bagya, kedah panjenengan makartosi bilih Bapak Muhammad Yusuf menika Kepala Desa Wates Umpak, Kecamatan Trowulan. Panjenenganipun sampun ngayahi jejibahan wiwit tahun 2013 ngantos samangke. Bapak Yusuf menika sampun ngrampungaken program sarjana jurusan Administrasi Negara wonten Universitas Islam Malang ing warsa 1990 gangsal. Para pamirsa ingkang suka bagya, mboten usah lami-lami malih, langsung kemawon kita wiwiti wawancara kita kalian Bapak Muhammad Yusuf. Monggo Bapak kita wiwiti nggih. Nggih, monggo. Inggih, gegayutan kalian topik ingkang sampun kula aturaken wonten ngajeng. Kenging menapa, Pak? Panganggenipun basa Jawi wonten golongan pengrajin patung ing Desa Wates Umpak menika saya mungkret, Pak. Babakan basa, Dik. Jaman-jaman saiki sing jelas wis luntur kabeh. Krana apa? Kondisi pengaruh sing saking akeh pengaruh. Contone kaya dunia maya, terus bahasa-bahasane arek nom-noman iku wis gak patek gelem nggo ngono ningkatno belajar cara Jawane. Justru bahasa-bahasa Melayu, cara Melayu sing digawe basa sak bendinane. Kaya dene nuk kantor, pergaulan sak bendinane iku sing jelas bahasa Indonesia. Nek jare saiki mungkin kemajuan, tapi secara akhlak gak tambah maju, tambah ono kemunduran sing diharapno. Lajeng, wiwit kapan, Pak? Perkawis-perkawis ingkang jalari mumpletipun panganggenipun basa Jawi menika tuwuh, Pak. Nek babakan waktu, Dek, nalikane 20 tahun kepungkur sampai 20 tahun kepungkur basa Jawa kaya dene ngoko, cara madya, cara krama cek sangat rapet sekali melekat nanggone bahasa masyarakat. Nek 20 tahun wis gak nganggo basa iku. Mergo apa? Artine
nggone pelajaran sekolah-sekolah wiwit sekolah dasar sampai sekolah tinggi koyok-koyok wis gak dihirokno sing diutamakno mung ilmu pengetahuan karo teknologi babakan budi pekerti gak patek di ugemi gak patek digawe ya ikulah sing memprihatinno bangsa-bangsa kita saiki. Lajeng miturut panjenengan kados pundi caranipun supados golongan pengrajin patung menika saged ngginakaken basa Jawi kanthi leres lan sae malih, Pak? Babakan memasyarakatno basa Jawa sing apik kaya 20-25 tahun kepungkur ya peran sertane pemerintah itu bener-bener dibutuhno. Misale kaya jam pelajaran bahasa daerah iku ditambah. Artine penggunaan bahasa sing dipergunakan sehari-harine iku ditambah jam-jam pelajaran. Tapi nek sekarang kan enggak. Justru sing ditingkatno iku sing maju-maju teknologi, babakan bahasa daerah iku koyok-koyok ditinggal. Tapi jane gampang. Akeh wahana-wahana sing digawe mempertahankan kaya dene nanggone TPQ nanggone TK iku mulai wiwit mlebu wis digembleng basa-basa Jawa sing termasuk basa kebanggaan awak dhewe basa sing ana silsilahe antarane wong cilik nanggone wong enom wong cilik nanggone wong tuwa, wong cilik nanggone wong sing sepuh. Adi ana silsilahe dhewe-dhewe. Siji nek bahasa Indonesia kan siji, gak ngenal wong cilik, gak ngenal wong enom, gak ngenal wong sepuh. Dadi diseragamno padha. Adi kelebihane cara Jawa iku Dek Mungkin. Menurut panjenengan cara ingkang paling utami supados golongan pengrajin patung menika saged ngginakaken basa Jawi ingkang leres lan sae kados pundi, Pak? Ingkang paling utami. Kan sering ana pembinaan tentang babakan pengrajin. Iku nek cara nduk nggone pemerintahan desa Wates Sumpak. Nek lingkungan dhewe wis gak nganggo basa Indonesia. Ya secara Jawa misale kaya nduk event waliman bah nduk iku walimatul urus, walimatul sunatan, walimatul hamil bahasa Jawa digunakan. Adi cekne gak sampai luntur. Tapi nek wis engko menginjak nanggone urusan pemerintah sing luwih tinggi, iku wis nganggo bahasa cara Melayu. Bahkan nek nganggo cara Melayu iku digunakno makin kegerus. Tapi nek cara Melayu ku gak digunakno, nek tingkat pemerintahan kecamatan Mudik iku tambah diguyu-guyu Dek. Adi koyok-koyok dikucilkan. Sebetulnya kan enggak. Justru basa Jawa ku basa sing kaya, sing sugih, koyok sing tak atur nduk ngarep mang. Berarti niku wau utami napa? Upados ingkang paling utami nggih menika menawi wonten pengarahan pengrajin ngoten Pak nggih. Saged ngginakaken basa Jawi. Lajeng kita kenan sajengipun inggih menika sinten kemawon ingkang saged nyengkuyung cara-cara ingkang sampun panjenengan ngendikaaken kala wau Pak. Supados napa ingkang dikersakaken saged kelampahan kanthi sae. Dadi lembaga institusi sing kena diajak kanggo nglestarekno basa Jawa jane akeh. Kaya nduk kuno ana event-event, kaya ana acara-acara digunakno bahasa Jawa. Iku kok akhirnya melekat. Tapi terkadang saiki kan gengsi. Artine waliman desa wis gawe
bahasa Melayu, gawe bahasa Indonesia. Tapi nek nduk wates sumpah tak upayakno gawe cara-cara Jawa sing apik. Cekne iso arek-arek cilik iku terkhususnya generasi penerus iku iso ngenal sejatine iki lho bahasa sing asli, basane awak dhewe sing asli. Berarti sampun kelampahan nggih Pak nggih cara kas ingkang sampun panjenengan ngendikake wau. Insyaallah nek cara nduk lingkungan desa Wates Sumpak kan termasuk cek wilayah pedesaan. Masyarakat yang guyup, hati cek rodok-rodok melekat, cek raket, cek ana hubungan dengan basa-basa Jawa sing dinduweni wong Jawa Wates Sumpak iku. Oh iya Pak. Lajeng pitakenan ingkang pungkasan nggih Pak nggih. Kat wonten pundi kemawon cara-cara kala wau saged dipencakaken Pak. Cara-cara sing di gawe akeh kaya contone nganggo waliman iku mang sing tak sampekno iku gawe bahasa iku suwene masyarakat iku ya seneng dengan bahasane dhewe sing indah, bahasane dhewe sing artine sing sangat melekat. Ati wis gak nganggo basa-basa sing digawe arek nom-noman saiki. Inggih, Bapak Yusuf, sedaya pitakenan sampun kula aturaken. Ugi sampun panjenengan wangsuli kanthi trawaca. Sajakipun pepanggihan dinten menika sampun tumapak ing wekasing adicara. Para pamirsa ingkang sukabagya, mekaten kala wau wawancara kula kaliyan Bapak Muhammad Yusuf minangka Kepala Desa Wates Umpak, Kecamatan Trawulan, Kabupaten Mojokerto. Saking wawancara ingkang sampun kelampahan ing dinten menika saged kita mangertosi bilih penganggenipun basa Jawi wonten golongan pengrajin patung ing Desa Wates Umpak, Kecamatan Trawulan, Kabupaten Mojokerto sampun boten karu-karuan. Benten sanget kalian penganggenipun basa Jawi ing 2 taun kepungkur. Perkawis ingkang jalari mungkretipun penganggenipun basa Jawi wonten golongan pengrajin patung ing wekdal samangke inggih amargi kathah-kathahipun pangribawa ing wekdal samangke. Kadosta pangribawa saking bebrayan, pangribawa saking TV, media sosial lan sapanunggalipun. Miturut Bapak Muhammad Yusuf, ewet sanget menawi badhe merantas perkawis-perkawis ingkang sampun kula aturaken kala wau. Nanging supados penganggenipun basa Jawi wonten golongan pengrajin kala wau boten saya mungkret, kedah dipun ginakaken ing adicara kadosta adicara pembinaan ing pengrajin patung ing wekdal samangke ingkang ginakaken basa Jawi lan kedah ginakaken basa Jawi wonten adicara ing bebrayan kadosta adicara walimahan, adicara pangaosan, rapat lan sapanunggalipun. Lajeng supados generasi selajengipun saking pengrajin patung ing Desa Wates Umpak penganggenipun basa Jawi boten saya mungkret, jam-jam pelajaran wonten sekolah kedah dipun tambahi. Para pamirsa ingkang sukabagya, adicara wawancara dinten menika sampun kalampahan. Mugi-mugi napa ingkang sampun kita rembak saged dados paedah tumrap kula lan panjenengan sedaya. Saderengipun kula pungkasi adicara punika, kula ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Muhammad Yusuf. Sami-sami.
ingkang sampun paring kalodhangan wekdal dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ugi kula matur nuwun kula aturaken dumateng panjenengan sedaya wiwit kawigatosanipun panjenengan sedaya. Menawi wonten atur kula ingkang kirang mranani panggalih panjenengan, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sugeng Enji. Sugeng Ajeng nggih rayu. Monggo. Nggih.